Saya ada ya. Bas kan nyandi ta bas nganggo tas barang iki. Aku yang ngebangan sayang. Nyang banget. Heeh. Arek anu. Dikek duit apa arek nabung? Aku arep siji nabung tak lho. Siji nabung nomor loro arep jipuk barang. Arep jipuk sayang lho. Oh, anji po. Aku melu ora. Oh, aku wis yaene ya ra iso leren no bas engko. Heeh no. Lah iki kok kowe anu bas kasus terkenal kok anu kok sombong saiki. Piye? Sombong. Sombong nggon apa tak Lah nek dikomen-komen ra tau bales. tak kandhani. Aku iki ora gur mung ceklane HP, nyambut gawe. Pekerja keras sayang, aku ki nyambut gawe nonstop 24 jam turune mung 4 jam. Umpama aku gawe fiti-fiti dokumen ora tak bales ya segede pangapurane sayang. Mergane mak iki ora sempet bales sih ngerti ra? Ora kuwi. Lah mung iki mak aku dibel kong apa ngebangan aku kon jiko sang ngebangan ora kemuaditku. Dadi terus aku apa di akon nang kantor iku kok kuwi. Lha nek digawake tas sakmono gedene. Kayak koper sayang wis tenang wae kok iki kok kuwi. Kosek terus aku piye mau? Dinake piye? Sombong. Sing tak sombongke apa? Tak omongi, sing tak sombongke apa? Tak tekoni wong padha mangane sego, padha uripe ning alam donya. Umum aku ngomong ngene-ngene iki ya memper, wong aku ki rekoso. Aku ki nyambut gawe 24 jam tanpa apa tenaga liyane mbak yu karo mbokku kok rasa do panas, rasa do fanatik kok. Wong iki slow respon saja sayang. Kok aku mau pamer 35 juta, aku ngopo pamer 100 juta, aku arep pamer piro jenenge? 1 M, aku arep pamer sak koper, kuwi iki urusku, sing ngerti mung aku dhewe. Dadi kowe rasa do pikirane, rasa do anu kenceng-kenceng ya sayang. Kok aku mak iki piye ya? Nggak apa sing pergobahan iki bahagia seneng ngerti ra ora wong viral ku ya ono susahe ono senenge ngerti ra ora wah saiki viral terus sombong terus ngene omongane keladuan omongane dhuwur wong e desak kaya ngono pemikirane kabeh ki ya apa jenenge ana susah ana senenge. Dadi aku viral ku ya nek susahe ana senenge. Senenge nampa duit, susahe mikir kabeh-kabehane sayang kok. Rumangsane kuwi mangsak kuwi ora dipikir, masak rekoso ket esuk mateng rampung langsung di apa gawe nyang warung dasarke. Mulai jam 10 bengi jam 12 tekan ngomah ora piye lah umpama aku ndedit ya lumrah to sayang wong aku mak iki sawerane gede-gede ora wong kowe ora tau nyaweremu apa nyawere kuwi kok do panas-panatik karo aku kok lah mama yen apa lepe sawerane paus sawerane singa sawerane naga aja do sok sewot-sewot kok tak rewang-awan bengi ra turu awan bengi ndas dinggo sikil dinggo ndas kok wes dodo sewot-sewot umama aku ki anyang ngebangan nggawa koper ki lumrah sayang bebas gak kowe nyang ngebangan nggawa bagong ki bebas kok ora wong larang sayang kok kowe kuwi kok aku arep nyang ngebangan tanda tangan kowe golek utangan oleh bebas kok dadi aja mikir make kowe mikir make ya ndasmu uwane langsung mbak mablu-mablu langsung rambutmu brodoli mikir aku no sayang kok aku wae ora mikir apa sing mikir sing nekoh-nekoh kok sing penting saya itu bahagia anakku kabeh bahagia, kabeh dari Sabang sampai mereka bahagia. Aku nyambut gawe tak masak dhewe, tak dodoli dhewe, nampa dhuwit ya tak hitung-hitung duwe. Ora nek liya-liyane, aja dodo sewot mung aku ki duwe, mung aku ki di celengan kuwi aja dodo sewot tak kandhani. Ngono kok ya do fanatik banget lho, kenceng-kencengan lho. Aja kenceng-kenceng pikirane, duwan sing slow respon wae kok. Ngono ya tak kandhani kok. Wis pokoke pikirane aja kenceng-kenceng dinggo kendus teh kendu. Momake cerita ngene iki ya wis dijake. Umpama kowe tinggimu 190 ra pengen daftar karyawan mak ya ora apa-apa tak tampa. Nek kudu 190, kliwat ya ora etuk, kurang ya ora etuk.
bobote ya kuwi mau sing tak omongke ora bobote sing 78 kuwi 78 79 ora dine katok kurang saka kuwi ora dadi saja sewot-sewot ya wae tak golek sing lenang ora wedok tak kandhani ora wedok ndak meteng sak karyawane mek lenang kabeh wong 20 ya tira dadi mok saja sewot-sewot aku gaji wong 350 aku gaji wong 1,5 juta ora urusanku. Aku arep bayar lanang abang-abang 10 ora masalah kuwi urusanku wong aku aja di kowe ya sayang tak kandhani ya aja do sewot-sewot lho kowe pengen apa piye bojomu tak bayar lho kowe ayo biar rasa nyang rendeng rasa nyang panci ya kok tak bayar abang-abang 10 kok rasa do sewot ya sayang makane ya kok mak arep nyang ngebangan arep nyiko arep nabung ki urusanku kok dadi rasa do fanatik banget ya sayang kok lho kaya mak iki lho dasare apik kok kene Bunda Jayanti Pekalongan kowe ngirimi meneh iki lho kok rasa do sewot-sewot kaya Bunda Jayanti kalau slow respon kok wong lomo piyain apik tenan ramah dadi pikirane karo mak cocok kok dadi rasa do mikir banget karo mak ya kowe kok do mikir mak anu berarti apa berarti cengang gulune berarti ngangut engko nglatih mak sing polahe kaya singgat gaya makane ya ngetira kowe ra ayo ngebangan yo kowe meneng ngebangan ora ning BRI aku ora duwe tabungan ning BRI kowe ayo engko dikeki no sapa engko nek ndikok nang ngebangan to engko dikeki no aku tak 5 juta nggo kowe tok khusus anu tukang video kuwi tak 5 juta lanjut duitku tak nggo apa nek 5 juta gelang karo nggo tuku pasang untu kaya kae sing wonge ayu kae kalau pasang untu kalau pasang untu kalau wonge pasang untu kawat ngerti Kang 5 juta pasang kawat ae iso kalau mek kidul kulon kalau ngerti Kang enggak ketemu kata wong piyaine apik ayu ning untune kawat kan ning atine elek ngerti ra masih bingung nek akeh 5 juta wis paham ta kowe wis paham ta kalau kae ora wong tuane sugih sik ya ora sugih wis ngomong narat kaya mak ya mung kaya aku ngene iki marat ngerti ra mung padha mangane sego ngerti ra ayo wong tuane babuyute pakne tuwa sugih ya mung padha wae ngerti ra mung mamerke sugih ngerti ra kalau ya wis kek kana jika duit kana apa anu kek engko kek dikeki